Jursot lintang gumadat tetesun nyamadya ratri lumrang kandaning pos krita karnaning yudya nero sang Dwijoro Grekanggang manungsung sarining kanggang witeng klopo Badhe sowan wonten negari Ngamarta kadhiraken Satra Pringgondani Raden Gatotkaca. Mangu-mangu penggali awit drijinipun dipun pirsani Raden Gatotkaca namung sedasa. Dadosaken Sunawa Satra Pringgondani wau sungkawanira dadosaken pangaribawa gara-gara apa tandhaning gara-gara wau. Eko bumi dwi samantri gunung catur samudra panca paru sapangunan sapapa ndika astapawano Dewa Dasa Ratu Goro-goro Mertapada dadosaken sungkawanipun para kawula ketaman goro-goro kairong prangkul terung prangkul kasatambi-tambine para kewan pating glulu pados tirta ingkang wening sungkawaning para kawula sumunggul dhateng kayangan tandra di muka kawah panas perbawani Widodara membenging sungka widodari njlih kepati ketamaning gara-gara
lawang sira manang pindha jenglek titahe mangobot ora pabali marco pindha-pindha kilonjing kayangan sumundul kundarandir bawono sang yang menang netesaken tirta katentreman wonten Mercapada sirep padha sakala tentreming Mercapada saestu kinarya tentrem Semar Badranaya mijil sang putra cacat ketiga ingkang gegujungan wonten madyaning Araramba
Selamat orang. Ya, selamat oleh Pak Muji Mutro. Iya. Agung dina iki mburiku go. Kok lek memeng piye karang suarane ngene iki bentuke bagong ku lho. Oh. Terus selamat go, selamat Sutopo. Selamat go, selamat Sutopo. Gutik. Aku nek karo bagong iki pancen kowe karo aku ditimbali neng dusun Ngepet ya. Panjenengane Bapak Duko ya. Jane Bapak Darijo. Pak Sudirangki RT. Lalu Pak Sunardi. Pak Yas Susanto kuwi yo RT ya. Karo jane Bapak Sandio. Karo Pak Suparman kuwi Mas Muntruk. Leni Bali dina kampus kawuri. Dasare biyen kowe iki prihatin nang kene telung bengi bladreg ya. Nang Pranti nang gone Kang Kardi, terus nang kene aja. Nang saiki iki kondange kowe iki larang. Larang kepiye? Dikondange kowe iki gareng Petrus sing larang. Larang apa? Anggere sing nang nggonku iki Mas Muntruk ngono ora bakal larang. Wah iya. Aku nek larang-larang ora dikeki lele goreng. Wong Mas Muntruk iki dodol lele goreng. Wah, kowe iki nek prapatan lor kono kuwi ngetan sithik kidul dalan. Wis kowe apa wae mesti kasebatan bebek goreng eneng, ayam goreng eneng, lele goreng. Mongko lelene iki udah gede-gede banget. Ayo, kaya sing dodol. Ayo. Lelemu-lemu. Ayo, ku ya diparingi laris kaya tak tawake karo Guse karo kanca piyaga iki nek jajane nggone Mas Muntruk kene bae, gone ya resik, dagangane ya pokoke misra, pokoke ya murah. Saya meneh sing tuku Guse karo piyaga iki wis sesuk ora gratis iki. Iki Guse ana kuwi aneh. Paling di kanca-kanca piyaga. Oh. Pengayem. Oh iya. Kuwi Guse Aprian. Yo. Kuwi daleme Prasakana putrane Pak Lurah Haryono. Kiri Tirta. Saiki kondang Guse iki sing ngaturi saka pengajian kono-kono wis akeh. Iya. Ayo tekno nggawa akeh abangku. Ayo. Akeh abang kang dicopot ngono ya wis. Ayo. Mongko ora suwe meneh ning iya. Wis nindakake jatuh krama terus bakal ngayunake Wanudya. Ayo muga-muga sesuk sing mayang Pak Gunjati. Ayo. Apa Pak Gunjati iki kowe aja nyepelke semene wiyaga ki janakake lho. Lha apa kowe lha sing dengung kae Putra Tanjung kae. Dalang Parang Tritis. Terus sing wetan kene. Ayo jangan. Waduh. Iki terus sing ngendang kuwi ya dalang Jalu. Oh iya. Guse iki ya iso manyang. Iki mung kurang dalang siji sing ora ketut iki. Sapa? Klonto. Apa yang ora ketut? Oh iya. Akeh ana wigati. Oh iya. Mula iki do ansum pamuji pangestu, muga-muga sesuk Mas David iki ya taun sesuk iso sowan ning kelurahan. Yo, Giri Cahya. Wah iya. Dadian iki to ta ora. Esuk wiyaga ki tak kon pegawe kabeh.
gandeng Mas Putra, Mas Irfan kuwi ya dadi pegawe sok. Kuwi Pak David yo pegawe kelurahan. Esuk sinden-sinden ki yo melu tes. Oh ayo. Kono. Yo. Iki pokoke kanca liya kok kudu pegawe sinden yo pegawe. Yo. Lah sesuk Agus iki ngestreni. Oh. Ya muga-muga ya nek awake dhewe ditimbali ning ngebet kene. Sak pungkur awake dhewe bisa ngebet kene. Tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi. Ya selamat kabeh, sehat kabeh. Kang ngomong tani yo dadi Palawija kali sing ngomong sing nandur brambang yo bisa dadi ya diamini sesuk awet ngendikane para panitia sembahku Bapak Dukuh iki mau ngendikake sesuk nek Reja Mulya sesuk taun sesuk awake dhewe timbali rene meneh. Nduk. Apa? Aku minuwun. Apa? Mas Muntung rasa melu. Oh, tapi ngenyang e. Oh. Lah iso ora apa-apa. Aku yo batemu to kuwi iki. Ayo. Ditresnani batemu e Mas Muntung iki. Ayo. Kon nyopiri nang ndi karep tuwa kae sing nom yo akeh. Sing jenenge Mas Putra ki nom rombone yo mboten mawon jenengan mawon Mas Muntung. Sing kena diapusi kuwi lho. Dong nuwun bae sesuk kaya ngambut gawe adoh ya. Mas Muntung sing nyopiri ayo. Biasane ya iku mati laras. Cape wis mati laras. Ana cape lho ora. Pendidikan lho. Ana toke nek ora percaya takono Mas Suparman Mas Muntung kuwi. Kuwi cape yo mati laras. Terus jenengmu nang isore. Ayo. Wah iki ana pamundhut iki. Waduh. Matur nuwun ana abang-abange. Iki nyuwun saking kula Ibnu Reca. Anake dhewe iki. Oh. Nggih. Oh, tenda kursi supados laris matur nuwun. Nyuwun lagu apa iki? Nyuwun tembang. Ya iki ora neng nyuwun tembang apa ngono ya ming saking kula Ibnu Ngerca persewaan tenda kursi SN. Niki saged paringi laris nggih. Jaluk tembang apa iki rujak jeruk Ibnu? Oh. Ya iki di anu rujak jeruk wis sing anu. Saiki sing bawa sing tuwa wae Mas. Iki Sake batu mikem ten bawa rujak jeruk sekir. Nah, iku. Iki oke. Oh, niku sawang berkahi niku. Oh, niku batu mikem niku kabejan jenengan saking Mas Ibnu Ngerca niku ning yo bawa rujak jeruk. Nggih. Tur dongake laris. Dongake laris tegane kursine. Ya terus ayo. Nek katon piye? Katon ki ning ndi mesti gawa mlik-mlik. Apa ya? Ketoke tak sawang mau gayam goreng. Loh. Monggo Pak Tumikan. Rujak jeruk, monggo. Iki ana hadiah
Iya, iki rasa domeri iki kudu bantu mikem. Ora usah nganggo dipalare. Krungu ya. Iya, ning aku ya ora dinehi nomor-nomore dadi aku ora iso ngaturke ngapunten. Ya iya. Jogja Live Streaming. Oh ya. Ya muga-muga iki garwane para wiyaga sing wis dibujuk kuwi do nyetel. Iya. Kaya to. Ayo. Ayo. Wow, mar. Lalu kok dipacangke supir. Iki kantor lagi nulis surat cinta. Sapa sing kabejan para wiyaga. Jarene lek waktu. Wah, ya kowe iki karo Yanti kowe gilane kepati kok. Ben kae padu iki malah lewat iki ning omahe ditunduk sing wedok. Nek kaya ngono kuwi lho mosok kok beji. Lah aku ki omahku jebak. Silo. Yo. Bojone iki menangno wis tawak ning beji ning teras kae ning aku yo meneng bae. Padu ning jero kegebrok. Yo aku bising lek ngono. Lho mosok kok beji. Aku ki nang omahku je. Arep metu ning teras ket mau kan. Kowe ngomong klebu padu. Oh ket lekas. Nanti bubar. Sing menang sapa menang bojomu. Sabar, lek sabar. Karo cah nom-nom kudu sing sabar. Ning layah lambat-lambat. Karo-karo golek sing enom.
Jeruk jan medeng temenan. Nggih, matur nuwun iki. Mas Ibnu, nggih, Mas Ibnu ngerto. Mugi-mugi persewaan tenda kursi tansah laris. Laris. Nggih. Esuk nek laris gek ngerto ya kayangan. Nggih. Kita rujak jeruk. Nonggang sepur medun kricak ya gendruk wedak popol nonggang sepur medun kricak ya gendruk wedak popol kalaman wis suwe ra jejamu cemu pisan godhong teulo wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kadang kalau ngono dikendhangi nggo ketipung ya tenan iki pada terakhir terginas mulane kali kena tonton kendhangane jalu nyeroto apa ya sabar nonggang sepur medun tuku ya gendruk wedak popor supaya nonggang sepur medun serawet ngendi serawet wedak pupur kalah sorot wis suwe ra jejamu cemu pisan godhong telo wis suwe ra ketemu tamu pisan gawe gelo wis serawet coba nonggang sepur menika nonggang gendruk nonggang sepur kok gendruk leru ya nonggang sepur medun kricak ya gendruk ngono ora kok nonggang gendruk iki kok teruske lho nonggang gendruk ra medun malah meremer wis sesuk kowe ra melu rombongan Madiolaras tak cutak ngetan kowe wis kowe melu rombongan ngetan ra apa ini rombongan sing apik-apik ya aja ngono Tru karang aku ya wis kleru kok senengane wah iki nampa hadiah iki khusus kanggo Petruk lho iki kan meri lho saka Mbah Kaum matur nuwun Mbah Kaum mugi-mugi panjenengan paringi rezeki sing barokah paringi yuswa ingkang panjang ngomong anak putu diparingi tutuk jenengan ling nyawang anak putu iki nunduk kok ra nyawar ya ora ngono kuwi kowe mau diparingi apa-apa nek kono wong wedak wis leng iki kok wedak jaene ning 2 gelas teh 4 gelas sing ngombe wong 7 wis senengane karo adimu ora yo dikai teramos gelem yo ngombe putih ora gelem yo wis
saiki wis marep penggalihe, saiki wis putune wis akeh banget. Ha iya, Pak. Ya kuwi mau putune gendong nek karo kakunge iki ya lurut. Ha iya. Nek saiki dadine tuwes dadi putu iki ya putumu piro? 5. Lah kate 5. Lah 5 sih. Oh iya. Lanange telu wedoke loro. Lanange iso mayang urut. Sing lanang nek melu mayang jajan. Jenenge Tio. Iki ora melu tak seker tenan. Nek ora malam minggu ora melu lah. Daktarane dikiringi ribut ya bulane. Ngerti. Iki sesuk malam Setu iki ning Dosuli malam minggu ning Gunung. Ya ngono ki apik, Cik. Sok melu lho Kong. Ya aku ngono. Sangu sing akeh jajan aku ngono ya. Men bapak limen bangkrut dodol. Sapa-sapa disajake aku yo ngono. Nek jalur rasa. Wes saiki nembang sing apik ya. Iki Mbak Kaum dicaosi lagu to. Lagune apa? Uler Kambang. Sing nyemek-nyemek Mbak Kaum ki yaine sepuh ya pokoke uler kambang yo. Mbok wiwiti kan uler kambang. Barang itu rokok oleh udut nglisis. Wah, monggo ya karo bakule angkringan udut sak reke lah yo wis. Reke abang ae Mas. Esuk mesti karo bojone. Mas, ngopo? Wingi kok saweran rokok monggo bakule ses. Yo. Kowe ra udut kok. Mboten Kang Mas mawon. Oh. Nak yo, wis yo, rekambang. Mas Sumarmoyo ditingane. Nung ning nung nung.
Zaman sekolah Neno nano nenania neng iki pap pap wis akhire karo manjan sandal gawangke jinggle coba ketawa kae wis nek ndek tak tes kalau kita marah Pak itu iya monggo Bu iki mau apa ta, Bro? Jineman ular kambing ngaturke karo bakau. Jineman ular kambang, ular kambang. Ular kambang, ular kambang. Ular kambang, Bro. Sentul kambang. Keneng apa saja eko klewo-klewo sayo rukun gotong royong nyambut gawe tuwa loro wis kangelan tiba itu